tambahin 0-1 ya metu cair ndara punta dewa ki ora tau ora cair ya aku njaluk 100 arep tak nggo ngeramik omah itu oh ning jeneng keramik ki nek dienggo leduwite ning nggo ngapusi mlethek men mlethek mbok men ora masalah pokoknya ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik duit ning ngapusi tok tukoke keramik terus tok nggo keramik omah omahmu ora awet suwe keramikmu blesek omahmu ambruk mbok cangkeme sing apik terus kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane medan-medani to aku jajake kok heeh engko tak jajake tes apa tes es teh kok tes ora heeh wis to rong gelas yo sak gelas rong karuan entek kok rong gelas sak gelase mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh wong ki ora ngongso alu amah mungan mangan mudang medhe ngombak ngombe karo gareng jan klop nek sing gareng keplok petruk ya keplok yo mangan yo yo ayo wis ben ora ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok ameng-ameng nyawa piye satriya sing ditantang sing tak tantang Ndara Werkudara monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa wah Petro aja mlayu ngandel ora Ndara Werkudara yo kowe mau nantang karo aku kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso sapa sing nantang Werkudara wis jeleh nyawang gelaring jagat esme rembulan jeleh urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe den kula niku ngabdi lho kula niku nek karo bendara niku ora tau serius kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk kula niku rak ngejak Gojek to Gojek ning ngarepe Nayaka Punggawa kowe ngisin-isinke karo Werkudara kula niku mboten tenanan ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara bali apa ora bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5 ora balik tendangi wah cilaka ya Petruk ameng-ameng nyawa kae. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku rasa dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kahanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Blok gegeku gegeku kesat lito. Lit lit lit. Mal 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 mal. Nunamit pasang Kalimantabi itu nebina ini lho duni dumawang tawang tawang sini pun linepat no ini tulamanu wilujeng sewan kulo niring sambi kalau keparang lo ngaturakan sembah semung kemeng mabek di kulo kunjuk sanda pepodo paduko sini pun merabu pun to diwo yoyo Petruk gak tompo pengestu ning sun tanpa nono kulo pun tinggo jimat paripe daya nono ingka santosan pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu Werkudara opo Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirahe wah tak jenggung bathuke Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun punta. Bagong, Nun.
padha rarjo sak praptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kaliman tabek. Tinebena iki ladune dumawaing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane yo. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king Mbak Dangu. Lho, lha pripun? Padha rarjo sak praptamu. Wilujeng. Nering sambi kala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Eh, dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk bodho slamet kamu. Milujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tompo. Bagong. Nun. Bodho rarjo sak praptamu. Slamet. Wedan ora basa karo bendoro. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, siramku kudu siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresno karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep kedua itu nane, celeng ngono neng endas ya terus. Ya di ngapura Ndara iki tresno karo kowe. Pengetunipun Ndara werku Ndara wilujeng bekti kula konjuk. Yo, penakno. Nggih, sampun mboten kira ngepenak. Petruk padha rarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Iya, Petruk. Bagong padha rarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha rarjo sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Bedung bedo sapa mak peng-peng-peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omong ngopo kowe? Nggih, pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayu kanu. No ninggi. Bagong padha rarjo. Ngendreman dalang Balajo, ah jan iki. Srone ra jama-jama, berarti merke apa nggonku. Nggonamu ming toa. Nggonku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Srone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tompo. Nah, semono wae penak kok dicilekke salu-salu meneh. Apa? Apa gong salu mah? Volume ya salume ora. Ora sastra-sastra wong kene njak omonge rung budhek kok. Prayoga nang ngono lho. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Oh. Surem-surem Dewangkara kingken ler mangus wakang layon nyoy langkang memanise badanane ro layu kumel kujem ra nyomaratane Thank you.
ngendikanipun Dara Puntadewa Petruk sowanen ing apa? Niku kula mboten iso ngampet sedih ngati kula. Ayo. Tulap ke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Kaya jeli. Ana apa Petro? Mungkin dados nang kawulingan. Aja mundur. Tuh nonton sebulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga. Mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa, Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Menggletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lha niki nunggu sesasi ale gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Ya bingung. Yo Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Jining dina kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak ning umbo sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten klentu. Setengah kalih dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Bareng-bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Nenten niku sesuk-esuk dit mangkato. Bareng nenten niku terus bapak ngledak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suwang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti nang dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satra ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak ngripun tansah bantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mulandara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku loro-loro yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti.
apa Pandhawa kuwi swuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerlara-lara. Petro, nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Kula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Kula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula suwan dateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar Kerawan Pandhawa nika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petro. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petro. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petro ana ing keng gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan itu mesti enten perkarane. Perkarane napa kalau tak takon? Perkarane apa iki? Wis lah gong kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku kok lambine ora putih. Teles e. Oh iya wis. Mau katok tok aku. Sebabe pripun? Petro nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus. Rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha matuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dibediyasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae. Nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandheng Sinuhun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Ndarawati menika malik tingal, merga Sinuhun Ndarawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti
Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adren nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondeli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga sok midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragen niku nun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngebote Arsina Prabu Drawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kualon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundul terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting, nuting-nuting ya men. Nek ora dingonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, bakung matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun punta Dewa dawuh karo Petro sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya, sih. Iki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Ning nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep mong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara ora bakal kelakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takone anane kahanane kaya ngene iki sampeyan ajeng pripun? Nek anane kaya ngene iki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti mau. Nek sampean mau goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebabe apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng aran kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange loro niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sik aku rung kata-katae. Oh iya, iya. Karo mikir karo heeh iki nang ndelok kata-kata sik kowe iki terus kisir terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Dun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Tuntang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkara Pandhawa ora tekan karang ngadempel. Terus itu salahnya aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkara ne dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan karang kajempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta mbangane Bagong pro bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Tru. Nek arep mati mati ya. Waduh.
Terus mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis ngeleng banget e. Kok ya muni ngono? Anakku cilik-cilik. Oh, ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Neng kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu golehi sampean ora sudi, kowe. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayung lho. Kene wis mulai panas lho iki sarantan-tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ngroko Prabu Besil Bathara Kresna. Anane sampeyan nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan, nepsu sampeyan ditetangi dening Nandra Mantra ora Bala Dewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Wah, ora trimo kowe arep ngopo? Ayo, Gong, wis gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trimo arep ngopo iki mung kari sak kata dadi. Ngono aku tak damekke wae terus aja arep ngopo. Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa. Luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta iki teter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati. Gong, eh? Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ra marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Ih, weh. Oh, cangkem itu. Asale ngeyel ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mung suwe. Kowe Werkudara ya. Aku Bala Dewa ya, nggawa alugara ya. Kula ora trimo. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trimo kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem golek Ndara Sedewa. Kula nyuwun pamit tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak jeplok ndasmu. Mudar kowe. Kapokmu kapan kowe? Yo. Cekak-cekak yo. Limbu arung karuan gayeng. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng karang kajembel, rawe-rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa, sing tawa dhewe apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning endi? Pamane nek tar kate ayo. Jemetu jawatan dengan kerisauan. Bola bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Senenge aku ame tak bebeda kaya ngono gendandapan mongko sandale sandal lunyu ayo nggo mlaku kaya main seki susu jebles geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong nggih. Kau nyajen nyon preso jen ceritane ngonten tenan lho. Iya Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Eh diantaran
Kodho kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih mangkelake kono. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nile ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Duh cilaka iki. Konangan iki. Ah tak tambahi nol dhewe bolpene biru. Mongko 05 ne ireng ya wis. Niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nek kula lho maring ngadhawu. Undutna Prabayadana. Ih wis tak kendhawu. Nek ora ngono bola-bali bola bali pamit wis ora dipercaya kudu nganggo cara menika ora iya ditung dhewe Bagong nggih iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep weh sapa ngerti neng tuyul soalnya saat ini kini uang ini udah golek sugih ini udah beribu macem-macem ngandel ora kurang siji. Yo sing siji yo anake Semar yo nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sidik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kok dombeni ro ngemplek ra wis modar. Mana main gerang-gerang, mana nyon mama sih nun? Sing hati-hati aja kok ya bocah cilik nun ingge. Nyon tambah yang pengais tuh nggih den. Iya iya. Syukur bagi woko prabulan werku doro eling purwodo sinunggene wis ngelakoni keluputan bago nun ingge nyon pamit doro. Iya iya sing hati-hati doro.
Ngrekyana pate undang ing Prawadya Bala Pak Surtambur yang suling pepanden talutak Miwa bandiro kakondo mawarno warno Bindo jolo triana sri kawuryan Om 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 Ingkang putra ing pringgandhanipun Gatut Kaca semadung dawuh wonten mari damel menapa dinipatuwuh Prabu Ngawi sanggyaning para putra putra ing Jodipati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatut nak tampa ya Gatut Kaca nak tampa wa Prabu ingkang putra ing Janggar pimpinan Antarja ngaturaken sembah pangabekti bekti kula kunjuk ya Antarja nak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja nak tampa Pak Di aku ngaturke bekti aku katur ya Pak Di. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Patuko Kanjeng Prabu Mandura ngawi sanggening para putra ing Jodipati Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak jodi panak isi Werkudara supaya nggoleki ponokawan ngamarto siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau diripun kados dene Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa wa dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong sik Pak Di sebabe apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono ngerti yo sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati Ndarawati ke Taman Pegebluk monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada nalika semana Werkudara Janaka nekula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna ya mung ngat sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalini jujulan usuni sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa dakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponokawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gusik, gusik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena apa? Sik Pak Di. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapak Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Loh, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tersih miturut critane Pak Di, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lumute Pak Di Bolotiwa. Lho, luputku piye? Wah, caidan sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik.
anane Pandhawa Gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamur Slimasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamur Slimasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamur Slimasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka Jamus Slimasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lha Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwandurawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuatane Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Durawati ya Siwandwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki arang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah, ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponokawan kosek. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala ro petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane ponokawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipaksa yen perlu tak paringi pura bawa sesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Hmm? Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Kosek, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondeli pustaka Jamus Slimasada. Mergo tekan jaman napa wae, pusaka pustaka Jamus Slimasada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning pesepo sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa li yo kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, ning kene iki ketok banget. Dating pendonong niki do bingung. Bapak salah. Nek nganti Pandhawa Gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar kira labuh Pandhawa ora ming nalika ning negara lho Pak, ora ana ora nika ana ning kedaton lho.
ning jaman Pandhawa kroyo-royo mapan ning alas prihatin Tapa Brata mlebu ngalas metu ngalas manjing desa Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara ora sanggagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, piye? Ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disini ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandro ora ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas. Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tiliki kae nggo jeruk telue kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkato. Lah di Mas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandro karo Bopo Jodipati, Kang. Iya, Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara uyak-uyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengebengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebusnya lho. Heeh. Ayo tak ijelke Sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tok ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangwe. Oh. Cair, cair. Didum le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora plek. Kae rak resepe kae 500.000 to tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo dhuwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoknya.
Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombak ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat Esme Rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk apateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Petruk ameng-ameng nyawa kae. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtik atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Wadake aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kahanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Layu ke layu. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggres sikile tiba ning lemah. Ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu terus ampe. Ngopo? Terus? Hmm. Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane? Iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak delan doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi atro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Keluen cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang isor sembojo.
apa ning pinggir cungkup. Ku tak gecek sirahmu mudhar. Dara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kian ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Yo. Slamet to, Tru. Pengestune wilujeng. Melayu-melayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek melayu, engko nek omong melayu-melayu doyak ndoro werku doro. Aku tekan kene kon metu kowe, Tru, nyok tampan ono dil. Iya, Tru, aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngokae-kae dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Meng nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit melayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku kok segenti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten goleki kowe? Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel merucut. Wis ikhlas ngono wae nggo ndara mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe ki omong apa to? Biar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Ruk? Dioyak Keng Rama. Lho. Bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petro ki. Cucok watu sisan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Sungane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kon ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak. Ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo, Gong. Aduh. Mateng kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku ae. Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung mak, Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotrang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Keng Rama mergo Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wantun ngan Keng Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimutnya. Mah. Wong irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Hoo. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Eh. Ding ding tak ding ding. Nek ding ding tak ding ding. Ding ding tak ding ding.
deng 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 deng. Munio, Munio Petruk mati. Culek matamu. Gue iki nggo ngeyem-yemi ya. Wi diyem-yemi, mengko nek wis kowe leno, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya ya wis ra apa-apa. Den, apa? Kula doyak ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Eh pindah kono. Iki pindah kono iki. Kau pindah kena? Duh kau harus kepingin menang karo bapak karo pak di Baladewa. Gue pengen supaya bapak ini kasem badan pendawa rawa tengkara kadempel manut aku. Gue tak gawe wirangi bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kau tak dandani. Dandani coro? Kau tak dandani Petro, tak dandani coro Baladewa Bagong, tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan nih. Wah, iki eh. Jos gong iki, jos piye? Amang-amang nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Tis. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara to. Ha iya. Ngglereng iki aku. Ngglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet ambegan. Wah. Kok denge ya. Mandi kuning. Do ngampet ambegan. Bagus ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titip rani manganak hanung parijata mbak Lumembak. Dijambur. Mbak Lumembak lamun mambeng rumbak ing samudra hangro. Sida ora iki ora omong ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isih omong kowe. Suluh meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya sinuhmaya winaya ing asepi oh mandi panyuning sang Antasena
bilang wujud iku ora Petruk miwah iku ora Bagong ana nata mandra tuwe Raden Haryawerkudara. Gleleng kae. Gleleng mripun? Lho. Kok gleleng mripun pita? Kowe rung krasa apa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domong iki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Rung krasa apa, Gong? Ureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arep ora, Dadak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, nunggu sing apik. Malang kerik. Tangan sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Rontosena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rodo gedhe neh, rodo antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa wae, Truk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak dotekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada-rada. Gedhe iki sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gede no. Wah. Pisan gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek e. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pak De Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bupun jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot aku. Aku mau ngene aku. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya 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 wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Antasena anakku opo wis ngono wis ora ketara kok iya
bapak iki arep doyak-oyak mungsu, Pak. So. Hah? So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku adek. Aku bapakmu kang bakal drakulake bangsa ke bapak tak iki kontese. Eh sak karemu gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werku Dara. Baladewa. Baladewa jeng. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing mrayit nang ati-ati Dimas. Wah, iya. Aja kawatir. Ata sira Budura bungsu lak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mungkin nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono, Pak. Ulir adalah kaya apa werku Dara mungsuh awake. Soha tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampe nek dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawe aku ora menungso tatanan kembali marang otomat. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot. Koko Prabu lah turi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panas ning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo sabar. Kok tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ngerti karo kowe piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Oh. Oh, konangan kok, Truk. Yo saren yo. Sik to. Mani ngene iki sik men gayang ora. Ora aku sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis kowe silang. Pagebluk iki entu momo, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngenderekake wonten wigatine
yang ngambil pustaka jamus kuwi masa teng kowe gati kenari tumbal padahal kula jondorane ketaman begeblung. Lah kok sadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkrem yen Setyaki? Wonten dawuh, kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa, Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya iki. Meneng ora? Loh, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah, meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu mau iki. Men kok mau dunake nduwer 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 nduwer. Aku nendang ra dirasake, antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane to. Nek ora ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkrem yen ning sadurunge ayo. Ana kan Petruk Salim. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Bola dewa, Petruk. Ayo Salim. Ngayel, ngayel, ayo Salim. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, yo bubar pisan, Gong. Hus, lah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon Salin nangel. Rasih do ngelucu terus. Abi ya singgah ke wisan. Ayo. Oh. Wis kowe saiki padha sumene yo, nggih. Koko Prabu nggih. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kesepi? Engkang mbeta pustaka jamus kliwon sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing ngopo pustaka jamus kliwon sada mau sapa? Wujute ya kowe kersa kowe. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebajut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes kok Prabu, Prabu nembe menika suwun rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi gojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora kowe. Diomongi ngeyel. Wong nek muni nduk pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Ya gelutne ya. Us. Mangkel aku kok. Senengane kok wong ora ngres rumangsa bener kok ndurus ora iso dikandhani ora iso delekke saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka jamus kelima sada. Ning lelakon sing wis kelakon diketunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhake?
ngibarate sego ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese kewani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka jamu Slimasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo, aku njaluk ngapura, Semar. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ong kang kumitraning asta aneng asta oh Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane nggih. Mula tumeli tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke bapak prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambek karep bapak niku pripun? Bapakmu kuwi nduwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi satemene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi nduwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku meneng abdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Dene wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo dherek napa ngagang sawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel monggo sinuwun kula dilaken iya wana kawan